Konsep panggonan lan panganane pancen homi banget, cocok kanggo ngundang keluarga lan kanca-kanca ing kene. Akeh pilihan menu. Sing menarik, ana papan ing jero ruangan lan njaba. Sampeyan uga bisa pesen acara kayata ulang tahun, reuni lan kumpul-kumpul liyane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sange kelas 11D pengen review mak-eman sing ning warung maem. Kula perkenalkan, kula Hambar. Perkenalkan, kula Kalista. Ning kene ning warung maem aku pesen panganan sing recommended banget dienggo pelajar-pelajar. Contohnya kayak iki, cumi udang manis. Iki jan kita seger tenan. Lan ombeku pesen leci freeze. Iki isine ana es krim, leci, lan campuran sirup strawberry. Plapolis. Lan aku pesen cumi asam manis ingkang reganipun iki ramah di kantong pelajar. Lan aku yo pesen es campur. Reganipun mau 4.000 rupiah. Kita juga pesen cemilan. Cemilan iki hitung-hitung juga disecah. Wes gak sabar-sabar sih ada cicipi setelah ada. Ayo mbak, monggo maem. Bismillah, monggo maem. Iki rasa asam manis, bumbune kerasa banget neng lidah, terus rasane manis tenan iki tenan. Iki cumine empuk banget. Lan iki pedesnya pas gak marai lorong. Betul. Kita udangnya fresh banget, udangnya bener fresh kak. Lagi jingkok bener fresh banget juga. Ini rekomen banget hingga pasir pajar sing bar-bar sekolah luwe itu maem ning kene sih ning warung maem. Iya, itu saya lihat. Ini seger banget, soalnya lecenya kerasa banget yang lidahku, cocok banget buat aku. Kita campur ini, kayak ini bumbu-bumbu kalorinya juga rasanya khas banget. Sik ya, kira lanjut mangan sik ya. Oh iya, berarti ini kan tuh cemilan ini sing enak dua saus. Oh iya. Oh iya, ayo cice. Monggo maem. Bismillah. Aku mau sosis, kami saus tomat. Iki kentangnya kan gurih banget. Masak ini keringnya manis banget cah. Cocok banget tuh mbak. Sosisnya banyak ini yang enak banget. Bukan banyak sih sosis semuanya. Dan apa nyicip kentang yang dulu sosis pedes apa coklat. Ini bener-bener rekomen banget juga pelajar-pelajar bar-bar sekolah kudu mampir ning kene ning warung maem pokoknya. Alhamdulillah kita sampun nyicipi makanan baru lan kentangnya serat banget ya mbak. Banget, saking enake saking porsinya oke banget. Menurutmu piro mbak ratingnya? Aku ya, nek dinggo pelajar-pelajar ya panggonan iki anak outdoor, anak indoor iki ya sekitar 8,5/10 lah. Nek dinggo panggonan, nek dinggo maem-ane sing menune nasi udang manis asam manis mau ya kira-kira 8/10 lah. Kira wis nek aku sama panggonan ya 8/10 ya soalnya kemarin nyaman banget. Nek aku panganan 9/10 cumine empuk, rasanya mantap, enak banget lah pokoknya. Pokoknya tadi wajib.
ning sore iki ya